gelar pandamun caratinon tinon lir kekonang surem sorate tan padang kasoran pajaring kasor lan pajaring purnameng gegono
wilahing wilahing aku kenapastu Purnomo Sidhat Astusanapun jiwang jagat karono senam tondo wisisa ing bisana senamu langen wilopo istumaksih stantun lampahing budi jinantur tutur tetela tinulat lading paradiya winurusika ngupaya paraming nispara getring jaman purwa pinaradi kameng lelata mangkih tekap wasana kupita karana wini sudha traingkeng dina madama panggung perlambang matumpa-tumpa marma panggung Sang Murwekata bismillah murwani pakeliran bismillah miwiti pagelaran ringgit purwa ringgit gambar miring srana den anggit wayang tegese wewayangan nonton wayang purwa pindhane jalma ngilu kaca bisa weruh wayanganing jiwa mulat sarira ngrasa wani mulat marang diri kelawan pribadi kelir ginelar pindhane jagat ginelar warnane putih gumlaring urip netepi suci datan kalepetaning dosa sawiji-wiji anane jagat bubrah angkane mung saka pakardine jalma ingkang nerak pacak minger angger-angger nerjang sarak nyingkiri marang bener debok pindhane tancuping bumi pertiwi blincong kepajar pindhane surya candra kelawan kartika gedhog keprak wirama keteking jejantung gendhing sumanding dadya pangeling-eling sinden sautan samya lagun ing kuno yektine angsung pasepon pathet tetiga nem sanga dalah manyura gegambaraning urip bungah gumanti susah mesti gumanti bungah keridandeng dalang murba carita kesengsen ngreh pedaring nala suluk sangkit sastra sangya utama labet pakeliran sedinten sedalu kang ala sing kirana kang becik ugarana ing kono wayang purwa dadya tontonan nemusu rasa tuntunan mawa tatanan turta bisa kanggo titenan nenggih kang dadi purwaning kandha ing ratri mangkih nagri pundi kang kaya adidasa purwa basa eka maring sawiji adi linuwih dasa iku tegese 10 purwa aran wiwitan ngulati praja 1000 datanan tuk sadasa 100 boyang ngaturaken 3 senadyan kathah titah ingkang sinangga pertiwi kasongan akasa kapit arga kaidaran samudra laya turata kathah kang sami anggana raras nanging rumakane tan kadi sajuga adeging nagri kamanunggalan ing Indra Prastra ya ing wana mertani kawentar kanthi sinebat nagri Ngamarta negara panjang punjur pasir pawukirlah sinawi gemah ripah karta raharaja dening ingkang cinucap ing mangke dede kawontenaning pasepakan agung ing kutha raja mung kejawi kukuban Ngamarta ingkang kalereh dukuhan ing Karang Kadempel Karang Kaborotan ing Wismanira Kilurah Bagong sanyata endah kulit kawentar kajuna priya mapan kawengku negara ingkang nedheng ngancik alam kamasan ya ing alam swarna dwipa candrane panjang punjung pasir pawukirlah jenawi Gemaripah Kartomya Raharja ing nagri Ngamarta kulit kajuna prakuntap kondang mibering jagat raya yen ta kono sasana ing kajen kaeringan loh tulus kang tinandur kabeh sarawa dadi mongko panjang sarata punjung panjang iku dawa punjung dhuwur sing dawa pocapane kang dhuwur wibawane jinawi tegese murah kang tinuku parandene payu kabeh dedagangan kang sinadi gemah sarata ripah kathahing para kawula ing desa ngadesa sambung dedagangan diridir kadilining Narmada Surya Ratri tan ana kendhati ripah katandha wangunan pepet adu cukit tepung taritis
Dene Karata kelawan Raharja sepi lakuning Durajana gendhak Sekara lan Duratmaka tan prabeda pagesanganing kayuwangan ing sepi-sepen saking pasolayan ing Karang Kadempel Karang Kabolotan mligine ing Dukuhan Pringapus dusune Ki Lurah Bagong lawang tanpa kanjengan kandhang tanpa palangan tan ana kang ngaluk kelangan meracih nani kalamun begal kecu maling-maling sumisih saking Dukuhan Kinasih Raharja reja ing mangsa wis prapteng alam Kuncana ya ing alam Kencana ing ajeng wis kacarita alam Swarana Dwipa candrane kathahing para kawula manca nagri kang samya sumuyut menggahing para narata samya sumungkem amari kelu nglebur tapak asma marang Ki Lurah ing Karang Kabolotan mligine Ki Lurah Semar Badranaya saputra wayahe aja dupaing kono sipating Papa Sudra Ngulandara mapan sejati iku pangija wantaing Bathara Ismaya kang momong wiji ratu sejati mula danen mokal kalamun kathahing para sarajana sujana para narapati kang tebih samyong manglung kang prak samya tumiyung tata gelar ngudi kaendahan kabudayan nang dinulu tata batin mongko yektine ngudi sawabing kang tetuka dukuhan kasebat pinunggal bebawaning padekan punapi dening negari geng Indra Prasta sinten Tadasa Namanur kang kepalenggah ning kuno lah menika tawarnanira pulo cumbu ing Ngamarta peparap Ki Lurah Bagong ya Ki Lurah Bawur supaya ana kang mestani kaki nduwer nek kula semanten sasa dolanan tejane sang Wulu Cumbawit nampi sasmitaning gaib Waloya jati-jatiming nirmala pambanguning padukahan kanthi sasmita lan dawuh kang tinampi duk rikala sang Wasis nedeng teteki lan manggun pitekur puja Barata nampi rawuhnya ingkang Rama Ki Lurah Semar Badranaya saputrané sigra den acarane pisowan lan rawuhnya para-para kang kepareng mangayun padha kulangan ing kalebing sasmita murih lantip kaya pijur mangan Indra kaprawiran kang kasthi Sunan sarirane
Sunan sarirane raja gadhar suta guling leng-leng ramyang ingkang sasongko kumanyar ngrenggo romeng puri makin tanpa sireng alap nengkang omah lir mas muruping langit tekian kang sarwa memanek tawinyo sinewung sasat sekar sinuci ungkian sangkara wayakti myang raka kang sutrasno Estu para jagat Kang memani ing raja dewaning sun iki dadi apa kuwi
kae lho Kang Gareng ben kaya Narendra nek miwiti parpatan agung. Lah iku rak Narendra nyatane awakmu ki udu Narendra, mung wong desa kowe ngrawuhke bapak nyeluki aku karo kakangmu Kanthong Bolong. Ya diacarani ngono wae ora kok njur dadak sising besasing. Ya mung prasaja sanane kaya Bagong biasa. Ayo biasa bae dadak digawe-gawe kowe iki ya ming wonge dhewe ngene kok ya. Wah. Wis rada rapati ya. Nggih, Diagung Pangaksami, Pak. Basane anakmu campur-campur ra karu-karuan. Sarawe Bapak Semar nang sudunge anakmu kene ndower mung tansah ngaturake kasugengan rawuhe bapak. Mangke wilujeng manggih raharja. Bapakku sing tak pundi-pundi donya prapteng delahang. Lai bregegek sadulita mel-mel. Puji pangalembono sandhapadaning widi ngarsaning Gusti Sang Murbeng alam. Yo ora nonton karo basane wong tuwa mono mung mriksani mobah musike putra wayah boyo canggah kabeh iki mung saka krenteking niat ati kang suci. Najan to kowe karo bapak mundhuk-mundhuk basamu alus bebasane ning atimu ora sungkem karo wong tuwa. Wong tuwa mesti krasa lan wong tuwa mesti nglegiwa. Kaya aturmu ngarep kaya jarwamu sekawit nek janto arang-arang pethuk arang-arang ketemu basane ya mung ngoko biasa. Ning kreteke anak sing tuhu bekti marang wong tuwa ora tau kunggeh jejeg-ajeg anggon nikelke takwa marang Gusti. Iku gedhe-gedhene punjungane anak marang daplokan tuwek sing kaya ngene iki. Yo Bagong duwer saka pamujimu kasembuh pengayomaning Gusti kaya sepi lakuning Guru Godha Pangrencana nemu yuwana mulya. Tekane bapakmu kedarang-darang ana papan kene bawa pangestune wong tuwa wae ora ana pedhote enggal padha tampan ana anak putu kabeh. Nggih ndadosaken pikuwat ndadosaken caya nur caya pangestune Bapak Semar mligine kalih kula sak anak putu ting dukuwang ngriki Bapak kaya ngono Bagong. Sekesaken lenggah Bapak kaya ora kurang siji apa, Gong. Kang Gareng durung suwe tekamu nang gubukku kene aku ya ngaturke kasugengan Kang Gareng. Sekesake anggone lenggah wis kaya ngene iki kahanane adimu Kang Gareng. Iya ya Gang. Gawe bombong rasane dulurmu tuwa. Tak tampa padha-padha ya mung puji pangestune kakangmu wae. Muga dadi donga sing mandi do pinaringan bergas waras panjang umur ya, Gong, adikku wong bagus. Kakang Nala Gareng ya, matur nuwun banget. Aku ki anggere ora ketemu kowe pendak ngono kuwi impen-impenen. Nek ketemu ya ora duwe wigati apa-apa, kala mangsane ya mung jak-jak padudon regejegan. Ning jenenge dulur ngono ora weruh sawetaraku ndirasa kangen kegawa impen ngono ki Gong. Wah, ya jan matur nuwun. Semono muga aku ya Kang. Sekesake tenan ya Kang. Ya dhewe ora kurang sejapa, Gong. Kang Preto aku ngaturake kasugengan. Sarawe petruk nang sudongku kene truk. Ya Gong. Banget panarimane kangangmu. Tak tampa petelake dodo tiba padha-padha. Padha kanthi becik sawetara aku ora teka nang omahmu kene. Wah, yes. Putra wayahmu ora kurang-kurang le gawe reki ning wewangunan katitik desamu malah ngedapi-dapi arep adan-adan wilujengan apa, Gong? Kok dadi wiwit saka gapura dusunmu
nganti tekan gubukmu kene iki sarwa mompyor sarwa pating galebyar paluncar sarwa mancorong akeh eden-eden sing mestine kabeh ya ana maknane. Wah, iki pancen wargaku nang dukuhan kene sing pancen padha sengkut gumbregut gawe endahing sesawangan. Heeh. Nek barang larang ngono jare larang regane. Nek barang resik rajin ki rak ya mung saka prigel padha gawe eden-eden lan dolanan. Iya, ngene iki endah banget dibolan-baleni ora mung arang kadang lek ngene iki di kulinak-kulinake ya, Gong. Muga-muga kaya ngono, kepenake lungguhmu truk. Ya wis ora kurang siji apa, Gong. Pak, Bagong naturmu apa, Le? Satata lenggah asun napas asate ngriwe diagung pangaksama nggih, Pak. Sejatine ana bab pirang-pirang sing bakal tak aturke nang ngersane Bapak. Ning ya ngono Kang Gareng karo Petruk tetep melu tak suwun rawuh. Ora kok mergo aku bisa atur sugata suguhan sing apik karo bapak ki ora. Bapak prisa dhewe kahanane anakmu ki ya mung sudra ngulamdara kanggo kabutuhan wae, dong ketemu dong ora patek ketemu, bisane cukup ya mung nyukupake ngono, Pak. Iya. Ning enten pirentin prenteking raos ingkang dadosaken kumacelu raos sing manah kula. Wah, Bagong. Gek ndang matura. Wong tuwa mono duwene donga diparingke donga, duwene bondo sangokke anak lan putu kabeh durung nganti mbok jaluk wis tak ulungake. Yen to bapakmu ana lupute sing luwih dene jembar pangapurane wong tuwa mbokno wis akeh laline, wis akeh lenane. Njur ana ature apa Bagong dina iki kok ora kaya Bagong sing wingi-wingi yen nganggo permana jati manter ngenguwung tejamu kaya dudu Bagong sing biasane. Hei iki ana apa, Nger? Leng-leng ramyang ingkang driya lirwang candra katawangan sumuk ing tias katuritan lemot kapiatan ing rujet reming driya manawu kekuwunging yang wiseso Pak, yo kek matur ora usah kemrungsung, ora usah nganggo tedo lan sumelang. Menawa bapak yono mbok jaluk tak paring yen bapak ora ana ayo bareng-bareng do digoleki. Wong keluarga ngono pancen padha ewang-ewangan pinuju enteng bareng do dicangking, pinuju abot bareng do dipikul. Iki rak sumpayaku karo kowe sarombongan wit biyen. Katekke kuwi Gong. Pinuju man akeh. Pinuju man sithik ya do dene sithik, yen pinuju ana akeh ya do tak bagehi padha-padha. Sithik. Oleh ngenehi akeh iki kapan ora tau. Nyatane pancen ya sithik terus apa dene iki wektu iki ya. Ora nggon akeh sithike
rejeki iki ora ning sing baku aku malah tom-tomen karo dawuhe bapak Bagong wektu iki ora kaya Bagong saben iku njur bedane nggon apa coba dirungokke duwe kajat apa Bagong ngulemi kowe wong loro kuwi karo diaplokane kudu ditekake wektu iki matur Bagong ngeten Pak jroning pitekur puja brata kula niku nggih wirid kaya sing diwarahke bapak manembah marang Gusti anut kapitayane Bagong nggih ta nggih heeh jroning kula wirid tasbih ora nganti ucul saking driji kula menika kegawa turu Pak saksampunipun kula maklap ngaten dumadakan nuwun sewu jago kuruk rame kapiyarsi wancine gagat enjing setengah tangi setengah turu nika manter ngeglo malela wisike gaib sing ditampa karo anakmu iki hei ora sithik-sithik dolanan gaib sithik-sithik dolanan gaib yen karidu karo pambojoing jim sing ora pener mengko mundak melenceng panembahmu keriyen Pak Bagong didhawuhi supaya bangun lan dandani dukuhan kene iki ning nuwun sewu ana gambar luwangan papat nang desa kene iki kudu diiseni nganggo cagak saka lha niki Pak jane kok ana sasmita kaya ngono ki mung ngimpi kembange wong turu apa ana wigatine to Pak ngono iku Pak kusik impen ngono kaperang dadi telung perkara titiyani gandayani lan puspa tajem kowe ngandhakake yen lehmu impen kuwi bangun raina barengi karo biar pajar mongko nedeng kowe wirid kaya wong tirakat bebasane iki ngono ngimpi sing impen iki ana wigatine Bagong lah niku lho sing jero ora kuat tak uculi dhewe ora iso tak rampungi dhewe niku rak kok jero ana perangan papat pancen kowe lali yen kowe lali tak elingke yen kowe durung ngerti tak paringi ngerti sranane wong duwe pambangun mbuh kuwi pambanguning diri pribadi mbuh kuwi pambanguning kulawarga sing diarani memayu hayuning jiwa memayu hayuning kulawarga munggah meneh kuwi arane memayu hayuning bawana kuwi nganggo patang pilar sing patang pilar ku ora kena kurang sawiji wae ngono lha niku lho Pak kok jrono luwangan papat jare sasmitaning dewa kuwi desa kene kudu dicagake nganggo saka papat ki apa wae sing angka 1 elmuning kalam iki cekelono salumaing bumi sakurbing langit ki durung tawana menungsa sing duwe kabejan ning menungsa iku ngiwake karo elmuning kalam tegese elmuning kalam kuwi tintaka suci ayo digoleki diwaca maca kuwi wae wis diparingi ganjaran aksara siji lan aksara sijine wis tuwuh barokahe sakwise diwaca kalam suci kono banjur dingen apa maknane lha iki sakwise dingen apa maknane apa dawuhe ditindakake apa walere didoi sing sak ado-adohe kuwi sing pilar pisan elmuning kintaka mulya ya elmuning kalame Gusti sing weweh urip ora mung ature manungsa pidak pejaraan dole wah sing angka pisan wis angel jamak waksara wae aku ki ora ngerti ora apa-apa wong durung ngerti ki wajibe goleki akeh sithike anut jatahe Gusti rejeki kuwi kapurba dening Hyang Manut aja sumelang dole nggih pilar sing angka 2 bi adlil umarok tegese adile pangarsa sing murbawasesa wiwit saka legislatif eksekutif apa dene yudikatif
Apa meneh kuwi gek panganan apa meneh, Gong? Kowe ora culmek iki sing dikajat iki kowe lho ora. Gatekno tenan Gong iki. Mula tiwas kebeneran aku mbok ulem iki aku njur melu ngrungokke dawuhe wong tuwa sing kaya ngono. Leges lati wong sing tukang gawe aturan. Eksekutif kuwi pemerintahan sing nglakokke rodaning pangadilan utawa pemerintahan dene yudikatif iki jaksa lan hakim sing paring pidana sapa-sapa sinandang luput njejegake undang-undanging negara lan pidana. Iki kudu adil. Aja nganti aturan kuwi ketul munggah landhep mangisor pundak ora adil. Kabeh wargamu ana ing nusa bangsa iki kudu ngadeg padha dhuwure yen lungguh padha cendheke. Sapa salah kudune seleh, wong gawe sing bakal nganggo, sapa nandur kudune ngunduh. Iku adlil umarok, Gong. Wah. Elok temenanan. Sing angka 3 ya kuwi lomaning para sugih sahoil agniya kuwi wong sing duwe kaluwihan wujuding ilmu gelem mulang. Sing duwe kaluberan wujude redana gelem dana weweh paring penggawean karo tangga teparu mitra sanak sedulur sing butuhake penggawean. Kala mangsane ya maringi boga lan maringi redana arta kanggo nulungi penandanging kanca sekerakang keserakat. Dene sing angka 4 dole ya kuwi kanthi bidu'ail fuqara. Dongane wong sing lagi nandang kekurangan, sapa-sapa sing duweni kekurangan sarwa winates nggon apa wae rumangsa durung bisa umum kaya kancane. Nek nganti kurang sabare njur colong jupuk darebe ing liyan. Krana apa sing sugih ora gelem ndarmakake, sing bodho ya nabru karo kabodhoane, krana apa sing pinter ora gelem mulang. Gelem mulang mun yen dibayar sing larang. Iki mergo ora ana pengadilan saka pangarsa sing wibawa lan diajeni. Ngopo sebabe pangarsa kok adoh saka pakarti adil? Mergo adoh saka elmuning kalam. Yen papat iki kurang utawa ucul siji wae, mongko bakal bubrah angkane, Gong. Sigra kang bala tumingel campuh prang samya ngedali. Ler kathit wulating kota danyangkung mengon sang nidimbe enjing sanget dimicil latinyo ngedali muwus terus dasara wilaga yayah buta singa wregil Brol sajagung riwene iki Lurah Bagong nala garing Sumawana kanthong bolong. Dup iki Lurah Semarus babar sabda tama iku nyatane lebet tresnane wong tuwa marang putra wayah. Datan metang jero cetheking para putra lan wayah ingkang nampi dhateng sabda tamanira Sang Nayanta kaya ki Lurah Semar dedanyanging tanah Jawi. Amung kandhek denira samya nyabawa tan ana kang samya kawijil pangudas maraning lati tri pandurat triwilangan telu pandurat kedheping mripat tigang kedheping mripat tan ana kang kepareng sumela ing pamatur jerih kaperbana sabdanira ki Lurah Semar Badranaya kocapa nak kula semanten kesaru geger jaba pyak ngarsa tangkeping muri sin tata sawet mancat talun daganing wisma palenggana ki Lurah Bagong ora kaya
dewaning para dewa bebisik sang jati murti ya Bathara Guru. Dewaning para dewa ratuning para dewa kayuwangan paku jamur taliwarna ing kayuwangan Suralaya. Umop kadya kinebur kawah candra dimuka krengat sunguning lembuandin kono panangising Lurah Bagong nedeng mangun ing dukuhanira karang kadempel kalang kabolotan mangkono wijil pangudas maring Drudenya sami ambapar sabda Bagong Hayo kagiat ulun kang prapta nyedak marang gubuk kita ulun dewaning para dewa Bagong. Lumrang ingkang sekar gadung nyang suri kadeng rarangganing taman sari Brahmara brengeng pindha puji ning Brahmana mangsah santi jaya mulya nyuwun pangapunten pikulun Reng apa Gang iki lak pikulun Bathara Guru to ayo gene kowe ora pangling gendang diaturi ha berkah sing tanpa upama gubukmu dirawuhi dewaning para dewa ngono sarawuh paduka ewang pukulun kula ngaturaken kasugengang pukulun banget ulun tampa pangestu ulun kebat kita
tampani Bagong. Nggih, sami-sami ulun tampi. Ulun ki kususan dewa ngono. Lah nyatane kono ulun ki apa to, Neng? Ulun ki aku. Lah gene aku matur ngono kok mbok salahke. Ulun ki kususan dewa, nek aku karo ki ya kula ngono wae. Lah nek kita ki apa? Kita ki kowe. Oh ya wis matur nuwun. Aku matur nuwun karo kita ya, Reng. Hus. Kita ki kususan dewa, ngono. Dewa ki nek nyebut titah putra mayah Mercapada ki nganggo tembung kita, ngono. Lah iki aku karo Petruk ki ya mulat sarira harus tahu diri. Lungguh ngisor, Truk. Ya aku ya wong legewa ora. Gang arep ki nang omahmu kowe nganggo subasita iki. Dicontoh anak putu ki lho apik, dekadegan ra prayoga mbok lungguh. Wah iya ya. Sarawuh paduka mugi ngimbetono caya nur cahya melanurah daging kanjuwanan berkahi kalih gubuk kula ngriki sak anak putu nggih pikulun puja astawaning ngulun banyu militan ana kendhati nggih matur nuwun mangke kula bendunge gongoran sloman slami lho kira pikulun sarawuh paduka ewang pikulun ingkang abdi muntang sangaturaken sembah sungkem saha kasugengan sarawuh paduka. Nala garing banget panarimaning ngulun pangestu nunggul kebat kita tampa. Nggih dadosaken rah daging kanjuwanan. Naknan naninggi. Nala garing kaya mangkono. Senadyan ingkang abdi pun kanthong bolong semanten ugi pukulun ngaturaken sembah bekti saha kasugengan sarawuh paduka ewang pukulun Jatimurti. Banget panarimaning ngulun kanthong bolong pangestuning hapsara winantu kebat malatani sananduning badan jeneng kita kanthong bolong eunun udah iso basa apik-apik to rumangsaku kudu melu pelatihan pidato ngono apa piye ora kliwat anak-anak wis do suka pambagya tuwekane tak melu-melu ngaturake kasugengan Jatimurti padha kanthi becik tekamu ana sudunge Bagong kene. Guru, nggih Kakang. Pangestunipun Kakang pinanting Suka Basuki. Wah, iku ana wong arep kesiku karo dewa sampean ora. Luputku nang ngendi? Sapa-sapa basa mundhukmu sapa-sapa ngaturke kasugengan do lungguh mengisor. Lah kok bapake kok gedangkrang nang ndur mongko ora basa karo dewa, wong Bagong sing ora pantes iso basa wae tak alus-aluske kok. Ngono kuwi ndak patuladan sing apik kanggo anak putu. Oh, mar semir hus. Aja bencel panemu iki ngono adikku dhewe, Gong. Lah. Saya adoh. Ana dukane Iwang Pukulun njawahke sepata duka njur dadi dredah. Dadi sangaring bumi ndukuhku kene tak buyuke mangsa bodho karo kowe lho Pak. Nek ana dukane ketuaning dewa, ketua dewa kuwi dewan. Rawuh rene kok ora mbok basani. Kuwi adikku dhewe. Lah. Omong Semar wong desa wae kok ngaku sedulure karo ketua dewan. Mengko tak jlentrehke. Kowe madhep rono ora murang tata. Janjana apa-apa sing tak kon ketempuan bapak pokok men. Aja kaya ngono. Kae kuwi adikku dhewe. Rungokno rembuge aku karo Pukulun kae mengko rak kowe mudeng saka karepmu dhewe. Werna-werna tak kruwes tenan lho Pak ora. Kakang sembah bekti katurku nduk sawetawis dang mboten panggihan. Ya tak tampa pangestune kakangmu kebat sira tampa. Guru saenggo jimat manorah daging kanjuwanan santosaning kalebu ingkang rayi nyepeng panguwasaning kanjuwangan Kakang Ismaya. Bathara Guru mangkono. Diantenan bapak. Reng. Ngapa lho kowe iki? Kowe ki ngrungokke dialoge bapak karo Pikulun ora to? Lah ya pancen ya biasane ya ngono kuwi kok ya ora. Wah
kedhire aku. Ana dukane wangku. Wis Bagong gek ndang kowe iki sing di omah. Njur kowe ngaturi Bathara Guru barang ki ana kajatmu iki ngono apa piye? Mboten Pak. Lah yen kowe ora ngaturi kok panjenengane rawuh. Lah ora ana eleke iki nungsung werta ana bab wigatos sing bakal didhawuhake apa ora. Lho, apa pinuju kampir iki matur nuwun banget rawuh yen ana bab wigati aja kesuwen. Wektune wis yamene gek ndang kowe iki matura ngono. Nggih Pak. Nyuwun pangapunten nggih pikulun. Ana atur kita apa Bagong? Sarawuh paduke wang pukul nasu napas asating riwis sawetawis lenggah kanthi sekeca kawontenan sakwentenipun ngaten menika. Kula nyuwun pangapunten kawontenan gubuke nggih panci ming kados ngaten. Mboya dadi boyo pangapa ulun wis priksa kahanan kita Bagong nggih matur nuwun. Wigatosipun kados pundi dene pukulun karenan rawuh wonten sudung kula ngriki Bagong. Siraja nambuhi siraja etok-etok bodoni. Aja etok-etok bodho, nyatane dewa kuwi ora bodho, nyatane dewa iku wis priksa marang apa gegayuhan kita. Bagong. Wis catur dosari kita pitekur puja brata ngrapal mantran-mantran sekti kang kaya ngono ndadekake umop kawah candra dimuka. Ndadekake goreh kaliwangan sulakanda waru binangun, ndadekake keringat sungune lembuan dini. Pratandha yen to Bagong mawa teja, Bagong gugat marang kajuwangan. Bagong blakakna marang panjenengan ulun boya kongkonan dewa Durandara nang kasunyatan dewa Apsara padha dadi kanthi laku ulun. Ana ing jabaning gubuk kita Bagong wis sawiga lan samekta barising para Durandara yen to nganti kita nyahak wewenanging para dewa nyahak wewenanging para Jawata lan para Apsara winanti mangertiya ndak sendal mayang dadya jangkeping olak pompak bali maraca pundha manik kurang bejane ulun pidana Bagong gawe gegering kayiwangan ulun cemplungake ning kawah candra dimuka Bagong. Tuko yayah sinipi umecot baton ring ladri netra kocak ngondaran dirwadana branang kaya kembang worawari karot lati kanang waja yen sinebet marang segedeng mobal-mobal tahanane guru ora mbiyen ora saiki ora besok trekahmu ya mung kaya ngono kuwi. Wiwit jaman biyen tuladhane kowe ora nrimakake yen to kowe iki tiba dadi ragil, kuwatir yen panguwasaning kayangan dicepeng kakangmu mbarep ya ki Kakang Antoga. Kakang Antoga mbok paeka, kuwatir yen ketampa aku mbok paeka. Kaleksanan kowe sing dadi tetungguling para dewa ning Kanyewangan mesa kurang mareme kakangmu loro wis do ngeja wantah dadi wong sudra ngulandara mung tiba dadi pamong lan pamomong. Seh mbok arah patine wong kok ana sing kaya kowe Pramesti Jatimurti adiku wong bagus. Ora usah nganggo kakean bebangal Bagong kuwi tirakat nirakati desane bakal mbangun desa sing pambanguning desa kurang bangunaning lahir ning bangunaning batin mau wis tak jlentrehke tekan ilmu ning kalam sak piturute. Santosaning lahir ana gunane yen ora diimbangi nganggo kekuwataning batin, kekuwataning rasa lan panembah. Salah apa si Bagong Duwer kok dadi gegering kayangan kuwi wong golek-golek Bathara Guru. Nyuwun pangapunten Kakang.
kula mboten rebagan kalih Kakang Semar. Kakang Semar mboten mangertos Bagong menika gugat. Bagong menika manekung srananing pambangun kula sumanggaken yen to mboten gepok singgol kalian para dewa. Nang nyatane Bagong damel gegering kayuwangan pambanguning dukuhan Karang Kadempel Karang Kabolotan. Bagong gugat kedah ngandhapaken pelem tali jiwa lan jambu dipa nirmala. Apa kaya ngono Bagong? Nggih, Pak. Wanter sak sada lanang tejane pelem tali jiwa jambu dipa nirmala. Mokal desa kene bisa apik yen ora ditumbali tumbal loro mau cacahe. Lah Kakang mireng lan midhanget piyambak. Yen pancen kaya ngono tiwas kebeneran. Tuwekane sing njalukake pelem tali jiwa jambu dipa nirmala bakal tak tandur ngrembakaning pelem tali jiwa lan jambu dipa nirmala dadi srana mulyane desa ing Karang Kadempel Karang Kabolotan. Boten pareng Kakang. Ateges Kakang ngayomi dhateng putra sampeyan ingkang nyahak waning para dewa. Ora usah kakean sing ora usah kakean bebangal. Ora usah kakean alesan. Wit biyen saiki nganti besok kowe iki mung ngarah patiku karo patine Kang Togok. Yen to mboten kenging kula damel prayogi becik lajeng punapa pasang Giripatembaya metu njaba ora kene sasulung meter kadigdan kula imbangi Kakang Putra. Gong ora ngedeg-degi lho mung duwe kajat arep mbangun dusunmu kok dadak ana klera-kleru kok karo sing ora sak mestine dudu tandingmu kae Gong ora. Wis ora usah padha melu sing werna-werna. Kowe nala gareng lan petruk karo dulurmu duwe semboyan sing apik. Karo tunggal yen iso tega warase aja nganti tega larane. Upama kok kepeksa tega larane aja nganti tega patine. Kene nala gareng karo kantong bolong maju kene. Majune tak sranani guru mau wis ngendikake nang jaban gubuke adimu segelar sepapan wadya Durandara. Nek ngamuk punggung ora mbok imbangi gawe rusake desa kene sapa sing kelangan sapa sing ketunan. Maju tak seranani ben imbang bobotmu karo para Durandara. Wis tak gawe bapak perang gitu. Seranani nganggo idune wong gerak. Selah rahim teguh rahayu wiyono slamet saka saning widhi. Lah kok mbak raup pidu jijik tenan bapak. Aja mawas jijik. Iki dudu sembure wong tuwa. Kowe bakal dadi wong sing kalintang janing perang. Dewa yen kena diluhurke anggepen kaya pengayommu yen ora iso kaya mung adi-adimu kabeh. Metu jaba, metu jaba. Imbang ana kena digawe becik sing dijaluk ora kena budi sembadane bangka rambu. Adimu ki wong bener, adimu ki wong tulus, masya nduwer kaya ngono ning duwe niat sing apik nambahi wewangunan lan pambanguning dusun. Maju aja tinggal gelanggang colong payu. Wah, metun kandhong bolong maju sendika, Pak.
Yono selam kesaning Widi. Salika salam, salika salam, salika salam. Kok wangi dune bapak iki sembure wong gerang. Bocah loro pisan tak tundung disi olehku. Adepono wadya Durandara ngestokke dawuhe bapak. Ayo reng, ayo. Wah, tonjo tenan. Tontonan kritane nyolok garga, nyolok garga. Njur gawe repote bapak karo dulur-dulurku Pak aku ora penak tok ngene Pak lha aku ora iso ngaturi popong kok iki wis do diwangi brubut ngoyo-oyo gek engko meng ora miru olehku ngaturi hormat ora usah mikir tekan semono ayo sawetara bapakmu tak melu mbesem dupa kanthi arum gandaning dupa semundul ngawiyat nyuwun kanthi pitekur puja brata ning ora suwe-suwe engko aku karo kowe ya nututi kakang-kakangmu kae. Sawetara nyaranani nganggo netepi wajib lan jejibanku lan kowe dadi wong tuwa sing ora enteng tanggung jawabe. Aja mung tandang grayang tata lair nanging kanthi tata batin pasrah sumendhe marang purbaning kayun tole nggih ngestokke dawuhe bapak matur sembah nuwun lho Pak Bagong lan anak putu kabeh Gusti ngudaneni pauto titipun sabdanira Sang Kyai sabda Brahmana Raja sabda Pandhita Ratu bebasani sabda pangucapan Pandhita Timratu wis mestani sabdaning Narendra tan prabéda sabdaning piku begawan para rama lan para kiai. Kiai ngendika sepisan manjing ing ati dadya paugeran yen to Narendra ngendika sepisan marata tiyang sanegari pindhane mangsi rengkang tuming belan cang putih tan kepareng wola wali ora kena den bulan baleni. Tan kepareng lumebek lan glepat glepet. Kilurah Bagong Gandeng Kunca lan ingkang Rama Kilurah Nayanta kaya kaki Semar Badrane manjing sanggar pamangkapapak para abdi lan para warga tan kendhat denir samya santi mulih manggih kamulyan. Yeah.